Mapan wonten ing sanggar pamujan negari Ngamarta. Nuju hari Sukra kasih Prabu Puntadewa Raden Werkudara, Raden Arjuna miwah kembar. Dat manekung puja brata wonten ing sanggar pamujan. Kalenggahan mangke sampun pikantuk sabda hari semedi malah dinding meminta nugrahaning Jawata. Labet para Pandhawa dahat mriyatosaken dhateng sedanipun ingkang Rama Prabu Pandu Dewanata miwah keng Ibu Dewi Madrim ingkang nandhang bebenduking Jawata den papanaken ing Yomaniloka. Yakti kenceng tekate Sang Pandu Tanaya tanedya jugar nggenira kung brata semedi maladining yen to durung antuk palimarmaning Jawata. Ing jawi pepak andher para garwa, para putra miwah para sentun ingkang nderek misungsung tata rakit sesaji. Rep tidem permanem tanon ingkang benehi ngolah alisik gegodhongan tanebah ingkang kapiyar samung kidung para brahmana, Wasupitri, Sewa Sugata lan para nimpuna kang samiya nyengkuyung subratane para Pandhawa. Kocap titi wanci sang nata kepareng jugar denira semedi marani bawa rasa imbal gandya kelawan para kadang. Dadi mangkono pang nglucitaning indriya ingkang dereng kawedharing lisan. Thank you. Sritinon ing pasewakan busana maneka warna Puswiteng udyana miyang panjrah sarara rukma ranggeng manik nara narawata ana Obro-brabanyo kang sumirat penyaring tejo leliwaran lir ki lot sisiring dadit oh wimpuh kekandha mre ingin katiuping samirana mondo oh. Sabaran mangambar kongas ngeweki madyaning pasewakan tandya oh. Kadangipun Kakang Yai Werkudara, Dimas Harjuna lan Yai Kembar. Yai sayektine rehning wis gumolong cipta rasa lan karsanipun Kakang lan Siadi. Ora liya muhung angesti kaweningan murih tinampa dening Jawata. Pun Kakang lan Siadi mbudidaya supaya Kanjeng Rama Prabu Pandu lan Ibu Madrim tumuli kantasna saka pasiksaning Yamaniloka. Yayi ora ketang seklimah pun Kakang mundhut panemune Siadi. Sena Wah, Kunto Aji kakangku, gegayuhan luhur sing kaya mengkono mau pantes sinengkuyung dening kabeh para sedulur. Mula dikepiye wae, nadyan taunana windanana, aku saguh ora bakal jugar semedi. Lamun tapa ingkang dadi niat tuluse para Pandhawa mau durung diudaneni dening keparenging dewa. Koko Prabu, nadyan Arjuna ugi mekaten, menawi perlu kula badhe nderek sumusul wonten kayangan. Menawi dewa ngeparengaken kula badhe sumusul dhateng Rama Prabu Pandu miwah Ibu Madrim. Koko Prabu. Duh Koko Prabu, nadyan pun kembar namung tansah nderek menapa ingkang dados keparengipun Koko Prabu. Yayi, pun kakang nedha nrima ya kaya mengkono iku Yayi. Woing gegulang kalantipan lan bebuden ngelingono pun kakang lan siadiku sinebut Pandhawa tegese pandulan hawa. Persasat sarinane Kanjeng Rama ingkang jumeneng ana ing Ngamarta iki. Raga lima wujude Puntadewa, Werkudara, Arjuna lan kembar dadi atmajaning Nalindra ingkang wus kawentar kawicaksanane lan pambegane. Mula Pandhawa kudu bisa dadi tepa palupi. Mula Yayi, aja lali welingipun kakang, mungguh wong urip ana ing alam padhang iku mung kudu tansah ngegungake marang bebuden. Krana bebuden iku dadi tirta adi ingkang bisa nyirep marang kasangsaraning panguripan. Bebuden iku kaya dene andha kencana ingkang nyantosani mancat marang kasuwargan. Bebuden iku dadi pawitane titah jumangkah marang jagating kalanggengan lan uga kanthi bebuden iku dadi bebeteng ingkang kukuh pengkuh ingkang tembene bakal babar sukatresna marang sapepadhaning urip. Mergaya saka bebuden iku dadi wit gedhe kang ngrembuyung bakal bisa awoh daya kawibawan. Mula kang saka iku Yayi, rening siadi wis manteng lan tunggal tekadmu marang pun kakang, aja nganti kendhat meminta marang panguasane kang akarya jagat. Muga-muga Kanjeng Rama lan Kanjeng Ibu tumuli diapura sekabehing dosa kaluputane lan kapapanake ing swarga langgeng. Yayi, Yayi. Sigra-sigra yen permana kanca, sigra ngraketa nawang sesangka. Goyang lenggaing Sri Nalendra ambek marwa sing sang katriku ngulung mangrempak. Katriku ngulung mangrempak ing wadya Kuruda kura kura reka kiri kiri. Mangkono para Pandhawa wis gumolong ing tekad manunggaling sedya dene ra badhe nyuwargaken ingkang Rama Prabu Pandu Dewanata miwah ingkang Ibu Madrim. Pramila rasa nglajengaken mangsah semedi nanging carita bebasan anglenggahi kanyut pinangka wardu, kanyut wong angganten pinangka wardu akecoh. Nginanga durung abang ida dring manjing pertala dadak sakala praptaning jawata ing suduk pangudal-udal. Nanging Sang Hyang Bathara Narada humyang marcapada merpaki yaning para Pandhawa dadosaken kagiyating galih para Pandhawa. Sinongwati Sinongwati jagat kinari amuk bak lumembak ombak ing samudra ae ana ae ana bali lumut ambek kanggeng awita dedenceng-dencengan. Oh, duh pukulun jimat pepunden kula. Sarawuh paduka ingkang wayah pun punta ngaturaken sumengkeming pangabekti. Mugi kunjuk wonten ngarsa paduka Hyang Adi Pukulun. Ah, prekencang-prekencang warudaya Pak Pakpong Papakpong Bu Bono kali cuti sapa sing gawe. Putu Prabu iya jeneng kita ngaturake pangabekti wis ulun tampa karya bombong penggalih ulun. Pangestu ulun wae tampanana Putu Prabu. Kula nuwun inggih kapundhing mestaka mugi ndadosna jimat paripe ndayanana kanugrahan dhateng ingkang wayah. Wah, Nrada kakekku, srawuhmu kepareng aku ngaturke bekti lan basaku katur. Ya ya Werkudara ya. Wis ulun nampa ndadekke bawang ing tias ulun. Pangestu ulun wae tumandha marang jeneng kita Werkudara. Yo tak pundi dadi jimat Pukulun. Ingkang wayah Arjuna ngaturaken sembah. Ulun. Duh Pukulun kepareng lajeng cumadung dawuh wonten wigatos ing karsa ingkang kados pundi menawi tetela badhe paring pidana anggenipun badhe mbancut dhateng ingkang wayah pun punta kula mboten badhe suwaling kayun Pukulun. Ah, kita aja kadok ati kejeron penapa. Kula nupyang marcapada lan jujug ana sanggar pamujan negara Ngamarta iki. Mboya nedya paring pidana nanging persajan wae. Ulun mundi dawuhe Adi Pramesti Bathara Guru. Dene sing dadi surasane ulun supaya nimbali marang jeneng kita kaki Puntadewa supaya munggah ning kayangan Suralaya. Ya ing kayangan Jonggreng Saloka. Bareng marang laku ulun. Inggih. Menawi kepareng paduka Pukulun mekaten wontenipun kula namung sendika nderek Pukulun. Wah, mengko dhisik. Nrada kakekku. Danur gunung kadingaren guru kakekku kok nimbali barep kakangku supaya munggah ning kayangan. Ana wigati apa? Wah. Ulun iki umamane medharake wigatine ora wurung iki mengko dadi perkara. Nang yen ora ulun medharake kok nyatane kedadeane kaya mengkono. Werkudara. Ulun iki ya mung didhawuhi supaya nimbali kakangmu Puntadewa. Rasah dadak jiku Werkewu. Wah, mara gage wedarna. Yen Punta Aji kakangku arep ditimbali ning kayangan, umpamane arep diparingi bebungah, banjur lelaban apa ingkang nate titin Menapa dawuh? Wah, dewa dikongkon nimbali titah kok ora genah perkarane. Ora ngerti wigatine. Monggo kowe mau kandha nek diodarke bakal dadi perkara. Neng nek mbok wedharke kowe ya ewuh perkewuh. Saiki rasah nganggo perkewuh. Wah, gage wedarna. Apa sing dadi karepe guru kakekku? Wis ulun kandhake ngarep yen ta ulun saderma mundi dawuh Supaya nimbali tok. Wis. Lan ulun nadyan dewa nanging ibarat mung balang watu. Disawatke ngalor ya ngalor, kon ngidul ya ngidul. Wah, yen ngono ora ana bedane dewa karo watu. Kowe dikongkon karo guru kakekku kon nimbali mbarep Punta Aji kakangku. Ning nek nganti ora cetha perkarane, wah aja takon dosa. Wah. Ah, urung-urung iki wis. Urung-urung malah wis ngancem karo dewa ya, ya. Ngene ya Werkudara. Satemene ulun ngerti marang kersane Adi Guru, nanging ulun mboyaken nomblakake marang jeneng kita. Monggo perkarane lan wigatine mboyakena diwedharke ana kene. Merga mengko Adi Guru dhewe ingkang bakal medharke. Wedharno saiki ning kene. Wah, perlune ben kabeh do ngerti. Wah, iki bocah apa ya iki? Rembukan kok ngoyak wae ya wis ngene ngene persajan wae, persajan. Gaki Puntadewa ditimbali ya merga saka dosa kaluputan ingkang sinandhang. Dosa lupute apa? Gaki omongo dosane apa? Lupute nggon apa? Dosa lan lupute ora liya. Sepisan, nggone Tarabrata amati raga kena den arani manunggal cipta nganti lirwa marang keprabone temah gawe daya geter ana ing kayangan. Banjur nganti gawe menceng foto galogal. Kawah umup mawalian kaping pindho Dasura patrapesi Puntadewa mergawani mapahi derajate tataraning para dewa kuwi Werkudara. Wah, buktine apa? Gage buktine apa? Wah, iki waduh wah jan. Bocah kok tekon ngoyak terus ki wah lah iki ajur. Madeg jumeneng nalendra nanging mboyang nganggo makutha. Malah nganggo gegelung keling. Mongko ingkang menang nganggo gelung keling iku mung Bathara Darma lan para Wasupitri ingkang wis katarima subratane. Tur jiwane ya brahmana setengah dewa. Mongko Puntadewa iku jiwane nalendra ingkang asipat satriya lan kuwi dianggep luput. Kuwi dianggep luput deksura patrape. Wah, biyen-biyen ki woh apa? Nalika Punta Aji dadi ratu ngrenggani negara Ngamarta, gajeke dewa ingkang nekseni. Nanging kena ngapa saiki ngungkih perkara iki? Biyene woh apa? Wah, kok lagi saiki diundhamana. Kang mangkene ketok nek nrada kakekku mung golek-golek perkara. Kowe mung golek salahe kakangku. Wah, ayo bloko ae. Jane wit nrada kakekku mau rawuh. Aku wis supriya. Punta Aji ditimbali ning kayangan merga dianggep luput. Ning lupute apa ya ora cetha. Nek lupute cetha sakarepmu le arep midana. Wah, nanging yen mung arep golek-golekke lupute, aku sing ora trima. Lan aku tak takon, apa-apa Punta Aji kakangku arep dipidana, banjur apa pidanane? Merga saka gedene kalupane Puntadewa, saka keparengi Adi Guru bakal dipidana tanpa beda kaya Sudarmamu, bakal dicemplungi ing Yamaniloka Werkudara. Caca muntap lir kinetap netra kocak ngudar andir hidup nyawa ngolo cokro. Oh, wah, nrada kakekku kudu ngerti. Pandhawa kuwi raga lima nanging jiwane siji. Wah, mula kowe mau kandha yen to Punta Aji kakangku bakal dicemplungke ning Yumani. Werkudara sing ora trima. Lho sebabe apa kita ora trima Werkudara? Aku wis kandha, Pandhawa kuwi raga lima jiwane siji lan kaya dene ndok sak petarangan. Mula gandeng rada medhun ning kene iki mung dadi wakile guru kakekku. Semono uga Punta Aji kakangku nggone arep dijak munggah ning kayangan ya kudu diwakili. Lho, sapa sing dadi wakile? Aku. Aku sing dadi wakile. Pukulun. Mboten namung Kakang Mas Werkudara, kula inggih sagah dados wakil. Kula inggih sagah dados wakil, kula inggih sagah dados wakil pukulun. Wah, lah iki perkencang-perkencang waruda ya. Sing arep nampa paukuman iki Puntadewa. Lah kok malah kita bocah papat sing arep makili. Nek oleh ya wong papat sing mangkat. Nek nek ora oleh diwakili malah sisan Pandhawa lima ora munggah ning kayangan. Werkudara, gandeng sing nandhang keluputan iki pun Kakang. Mula aku wae sing suwanana ing kayangan. Rasah. Wah, iki perkarane ora cetha. Tegese dewa mung arep golek-golek perkara. Mula nrada kakekku oleh ora oleh Pandhawa papat ingkang kudu munggah ning kayangan makili Punta Aji kakangku. Ah, piye, Bu? Putu Prabu Punta? Inggih. Yen mekaten kula sumanggahaken pukulun. Ya, ya wis, ya wis. Yen ngono Pandhawa papat ya kadang-kadang kita ulun kanthi munggah ning kayangan. Dadi wakil kita babar pisan ulun minta pamit ya, Ger. Nedya makayangan meneh nganti kadang kita papat. Inggih, pukulun. Sembah kula miring jengkar paduka. Ya, Werkudara gek pamit. Wah, yo. Wah, Punta Aji kakangku aku njaluk pamit. Munggah ning kayangan dadi wakilmu. Ya ya, Di. Surti ati-ati aja ninggal duga lan prayoga Koko Prabu. Kula nyuwun pamit. Kula inggih nyuwun pamit Koko Prabu. Kula inggih nyuwun pamit Koko Prabu. Adhiku Di, adhiku sing padha prayitna ngati-ati ya, Di. Sampun bidal Pandhawa sekawan lampah kang limunan miring Bathara Narada. Nadyan rinasa tanana jalma kang uninga parandene ana titah ingkang mrojol saking sela-selaning garu nenggih garwa Prameswari Dewi Drupadi. Sawetawis Sang Dewi Drupadi nadyan lamat-lamat mireng pirembaganing para Pandhawa. Bil sedya den banjut dewa mila Sang Dewi sigra manjing sanggar pelanggatan ngrungkepi pepadaning Sang Nata sarwa nangis sesengguhan kawelas arsa anggon taruna. Yai Ratu, Yai Drupadi, sira yai ngrungkepi pepadaning pun Kakang sesenggukan nggonira nangis nganti dleweran waspamu. Kena ngopo? Solah selagamu semureng apa kleru tumindakipun Kakang? Mara gage matura ana apa Yai Ratu? Sinuwun. Estunipun paduka menika narendra ingkang titing pamawas luhur bebudenipun nanging menapa paduka boten enget menawi kalungguhan kawibawan paduka menika inggih Awit saking setya bekti miwah panyengkuyungipun para kadang paduka Pandhawa. Sinuwun kasetyanipun kadang paduka ngantepi jiwa kasatriyanipun ngantos sing mangke lila legawa pinanjut ing dewa. Pinangka korban kaluhuran paduka, anggenipun tansah ngeman dhateng sederek sepuh. Lajeng menapa pedahipun paduka Nyakrawati mbau dendha menawi boten tinenggan dening para kadang Pandhawa. Ateges anggen paduka ngenyam kamukten tuwin nglenggahi kawibawan menika ancik-ancik dhateng kasangsaraning kadang. Sinuwun. Yayah tinacak Braja Lunggit tiasing wong agung Amarta sengkel pingget ing raos parandening batos anutuh diri labet panangising putri Pancala ingkang garwa Dewi Drupadi kawusa kocap saking sesak ing raos nggenira nampi panandhang sirnaning pendha ingkang sekawan sigra meleng cipta katarima panuwunira salilane saya mekar saya mekar sak gunung rong gunung telung gunung pitung gunung ngebaki jagat. Ayam tentrem Drupadi, kowe manggono ning waduk ayo tajak munggah ning kayangan. Oh dewa-dewa, ora ngwali dulur-dulurku kayangan tak obrak-abrik. Alhamdulillah tekan limbukan. Iya, Mak. Nyemen do lingguh sikik. Matur sembah nuwun. Mandek dhisik ya, Nduk. Iya, Mak. Iki sowan endi? Iki sowan ning ngendi ya, Mak ya? Nah, iki. Lokasi rumah Bapak Mulyono, Groyokan RT 3 RW 018 Sambirjo, Prambanan, Sleman. Nah, kuwi sowan ana ing kene, Nduk. Iya, Mak. Dalam rangka ora tegese ora kuwi, Mak. Lah terus kepiye? Iki wayangane dalam rangka apa? Iki dalam rangka tasyakuran Walimatul Khitan Zulfian Eka Saputra, putra Ibu Hartini, putu Mbah Mulyono dan Ibu Kadiem. Ngono, Mak. Heeh. Supit Khitan. Iya. Aku mbiyen Khitan ya apik lho, Nduk. Wis ora usah bahas kuwi sik. Heeh. Mengko wae le bahas kuwi nggon gara-gara. Mengko ndak ning gara-gara ora iso omongan. Heeh ya, Nduk ya. Iya, Pak. Lek ku nyepake ket mau sore engko nek ditokke ning libukan, gara-garane meng meneng-menengan. Iya ya wis, ya mengko wae ning nggon gara-gara. Kok ndak meng krik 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 ngono ah. Iya. Iki tak wacake ning nggon dari WA admin iki. Tasyakuran. Iki urutan acara ya, Nduk ya. Iya, Pak. Oh, udu urutan acara ding dinanggap wayangan Bapak Seno Nugroho. Ning gandeng Bapak. Terus ketoke terus ketanggor Covid kae ya, Nduk ya terus ora iso wayang. Ngono, Mak. Ning yo aku yo ora pati ngerti jane. Heeh. Terus gentine aku ya ora ketang jane iki apa? Kuwi jenenge aduh. Nek dibandingke ya adoh banget aku isih ajaran. Iya, Mak. Mulane nek akeh lupute kathah lepate nyuwun pangapunten. Iya, karang ya isih apa jenenge isih tahap pembelajaran. Heeh. Tahap pembelajaran. Sirahku ya rada cekot-cekot mikir kuliah iki iki, Nduk. Ora usah dipikir sesuk bolos karo aku, Mak. Ora kena kaya ngono kuwi. Ora apik nek bolos-bolos ngono kuwi. Saiki muni ora apik, sesuk nek wis mlebu bolos. Heeh, wis ora apa-apa. Ora maksude aja nganti bolos-bolos ora apik. Terus iki. Ha, iki sik ingkang kepareng rawuh. Sapa wae, Mak? Wacana, Nduk. Endi? Iki. Oh iya. Bapak Kapolsek dan jajaran, Bapak dan Ramil dan jajaran, 3 Bapak Lurah Kalurahan Sambirejo, Bapak Wahyu Nugroho SUMBA niki. Terus ana Pamong Dukuh staf Kelurahan Sambirejo, Bapak K Kiai Haji Ngadiman SAG MSI. Terus ana Bapak Kiai Ahmad Mujahid, terus ana Limnas. Tulisane Limnas. Sing bener ki Limnas apa Limna Linmas? Linmas. Aku mbiyen bolosan tur lulus. Kebanggaan lho aku ki jane iki. Nilaiku abang akeh banget lho mbiyen, Nduk. Mergo bolosan kuwi ning tetep lulus. Ya ora apa-apa. Mergane gurune sayang karo kowe. Heeh, wis do jeleh. Mulane terus diluluske ben ra ngajar aku meneh. Iya. Terus iki apa sik iso ana ra mau WA dari Mas Admin iki. Oh, wis ora ana, berarti wis. Pokoke visi misi sudah diaturke niki wau. Terus niki mengke enten napa namine? Mas Admin niki wau enten apa jenengane wah, enten Pak Kiai. Oh, durung dereng rawuh. Oh ya nek durung rawuh ya mengko dhisik berarti karo diselani apa ya? Diselani iki ya bengi iki ora meng dhewe lho, Nduk. Terus ya ora meng dhewe karo kanca-kanca akeh banget iki. Ora maksude iki ora meng dhewe iki ana bintang tamune. Bintang tamu. Heeh. Sapa bintang tamune? Bintang tamune ana anu Solikin. Ora anu Princess Apri dan Bunda Mimin. Kan bunda aku ya, aku kangen aku wisan aku. Suwe banget ora ketemu. Karo Denok Tatin. Sopo? Ora Mbak Tatin. Oh iya, krunguku Denok. Mau kuwi saiki wis Mbak. Ora wani aku nek karo kuwi. Bintange tamu teko terus udan ya, Nduk. Ya kuwi mergo perbawane Denok Tatin. Ora ya, dijumenengke. Dikon ngadeg. Mosok ya duduk-duduk. Mengko sik nganu Princess urung tak kon ngadeg kok wis ngadeg dhisik. Ku pindah nggon, ndak ketrocoan. Nggih monggo disepoti kanca-kanca pados jumeneng riyin Mbak Mimin dan Mbak Apri dan Mbak Tatin. Monggo kanca-kanca nderek sepote. Sugeng dalu. Sapa sik ya? Sapa manut? Sugeng dalu. Nah, tante iki wah. Tante Apri sugeng dalu. Oh, sugeng dalu. Sugeng dalu. Mbak Limbuk Mak Cangi. Nggih, sugeng dalu. Pripun kabare? Oh, sehat. Pangestu panjenengan lan sedaya warga mriki. Pinanggih malih kalih Dik Gading. Nek ketemu Mas Gading ki dalange jek enom. Turne ya trengginas. Trenggiling. Trengginas kok trenggiling. Dasare bintang tamune ya nek dhewe iki wedok, disawang nyenengke jek enom lho. Ana bintang tamu kok lanang dandan wedok tuwa. Ana apa? Ana, saya mangkat. Oh. Katanya treatment satu dengan satunya beda-beda. Lha goblokmu ya iki lho. Lah ngapa aku kok iki kok. Iki ketoke iki kena pentrungan Satpol PP. Lho, ngene lho Mas, iki bukan KDRT atau apapun. Semua wanita punya cara atau treatment sendiri terhadap untuk melindungi membentengi dirinya. Untuk filter. Kaya Mbak Tati nek aku jeneng kakung, kaya Apri pancen didol murah, ngono. Nek kaya aku kan pancen piye carane men karirku menanjak tanpa godaan pria-pria hidung belang. Dadi raiku tak dandani kaya wong diantemi kaya bar dienggo apa media wong tinju kae. Pampere wong lanang-lanang ben ra seneng, dadi kehormatanku terjaga. Piye kehormatan? Kehormatan kok dikerawuk ki po. Wong kok le. Dadi ngono ki piye carane membentengi diri, Pak? Oh, ngono kuwi ben ora disenengi wong lanang. Ya wong lanang ki oh elek banget, padahal jane ayu banget. Lho. Ora kudune nek wanita itu mempercantik biar menggoda wanita. Wanita. Kuwi ra wanita sing model kaya Apri ngene iki, sing model begenggek kaya Apri ngono ora apa-apa. Bunda Mimin. Bunda Mimin hidung belang niku sik kados pundi? Sing kepiye? Irunge slewah wis ngono ae. Oh, kok disebut-sebut. Maksude pria-pria sing nyawang wong nyawang wedok tok mis ngoten niku le. Ngerti bathuk klimis langsung hawane pengen golek kamar mandi ngoten niku. Lah kowe ora? Aku ya ora, aku wedok. Ora kok ora leren sing nang Bogem. Kuwi nek hidung belang ki sing belang hidunge. Iya. Nek sing belang nggon lambe ya lambe belang. Oh ya wis. Kuwi kena gibah. Tak kira terus nek wong edan. Dalu punika sowan wonten dalemipun Pak Mulyono. Pak Mulyono. Adicara tasyakuran. Tasyakuran khitan. Khitanan. Dadi kaya kowe dhisik no, Lek. Heh? Kaya kowe dhisik no. Khitan ki apa? Wah, mbiyen kuwi sing nganggo pring kae. Lah khitan ki Khitan. apa to? Aku Lah, ora mudeng. iki ora dikitan kok ya. Lah, Lah iki dicokotke apa? Cokot ki apa? Diselentik. Eh, ngapa ta? Ngapa lho? Iki iki ngapa? Iki ya diundang kamu nek maine ning Sentulu Kulon Progo karo dakah-dakah. Nah iki nang Yojo lho, nang Arep ngedang. yo aja kan karo aku sak pecak kok. Lah ya wingi aku nang Mung sak Klaten. kedepne terus Maksudnya piye? Maksudnya piye? Auramu ki regete lho, Tin. Eh, iki nang Jogja. Wingi aku nang Klaten mbok onek-onekke. Nang Klaten ki kudu kula nuwun karo sing jaga lho. Saiki nang Yojo nang wilayahku arepane apa kowe? Hmm? Nek kowe ora jagane piyai Jogja lho. Lah ngapa? Lho trekahmu kaya ngene. Lho, aku gar gur nyonto wingi pas nang kono ya. Sopan santun etika adat ketimuran. Terus? Sopan santun etika adat ketimuran. Oke. Oke. Kamu singgan pertama adalah suara, tak akoni. Tapi ada hal yang lebih penting dari sekedar kemampuan. Apa? Attitude adab. Lah wingi nang kono. Lah Mbak Tatin kurang apa? Adabe titute ya wis apik. Nek ngomong menye-menye. Sing ora ndek adab ki kowe. Kowe ki wis nganggo kebaya, nganggo sanggul. Lah nek nguyo kok ngadeg. Apa? Ngadeg ki gek nek serampung kaya wong kejang kae iki. Lah piye? Nguyo ora sopan ngono kuwi, Pak. Kae karo ngetos kok. Nguyo apa kejang aku ya. Ya dhewe wong iki nggo anu dhewe-dhewe kok. Ki aku ki rong bersapa bersapa. Oh iya, sama oh. Mas Oh iya, Gading. Sugeng dalu, Mbak Tatin. Sugeng dalu, Mas Sugeng dalu. Gading. Nggih, pripun kabare Mbak Tatin? Alhamdulillah sehat, panjenengan nggih sehat to Mas Gading. Alhamdulillah sehat. Nggih, niki wau kula denok sinten? Boten. Lah kok mboten? Eh ora. Lah piye sida denok apa ora? Ora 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 sida. Lah sidane? Ora ora sida. Sidane apa? Mbah, Mbah. Oh, alah pancene Buyut. ya ora bapak nek ora anake padha wae le. Lah mau lek muni denok ki lek pas Mbak Tatin ngematke kono dadi saka mburi iki wah denok ngono e. Nek saka ngarep. Ora sida Mbah saka ngarep. Nek saka ngarep mlenok. Eh, iki piye kok delehke Ya kono? multifungsi kok. Lah, Kok kowe nek pengen ya diseselke kono. Seselke kok kepinginan. ora sedeng. Nek ngono aku ora iso ya ngono. Kuwi kok ya Ndongake sing disupitke nek Oh. mudeng. ndongake. Heeh. Saka sapa? Kersan Saka saka Kak Apri Ya, apa? Apri sik. Ngono. Lah, ndongake kagem adik ingkang dipun supitaken. Supitaken. Mugi dadosa putra ingkang soleh. Amin. Migunani tumrap bangsa negara tuwin agaminipun. Amin. Saged taruna ngungkuli bapa. Amin. Dongane Mbak Tatin kados pundi? Nggih, mugi-mugi dados putra ingkang bejo donya akhirate. Amin. Migunani tumrap wong tuane negara dan apa masyarakat yang ada di sini semuanya. Iya. Ngono. Dongamu piye, Kong? Kong gundulmu mlocot kowe. Omonganmu lho nahan biskuit mau. Lah kowe nek nang omah karo putumu diceluk piye? Neng omah. Ini sedang meniti karir aku ki. Nek karir kowe menanjak terus jeluk. Lah kowe dandani piye-piye ya tetep ketok lanang. Mundur. Ay, Oh, mundur. Apik dulu berkelas. Grade-nya masih di bawah. Terus Telek. Nggih. Mugi-mugi tole ingkang pun khitanaken sakmenika sampun dari masa anak-anak menuju remaja. Nggih. Balik. Diarani akhir balik atau Nggih. kamu sudah mempunyai tanggung jawab. Nek wingi pomong ibadah ki mung melu-melu, saiki kamu harus tanggung jawab. Nggih. Nek wingi sinau dadak dipecut, dadak dikandani, saiki wis kudu ndek krentek dhewe. Dadi apa sudah mempunyai tanggung jawab moral. Ngibadah ya rasah ndak diselentik, rasah dhewe wis utamane. Srawung sopan santun etika kedah ngoten. Contoh Bude Mimin menika lho. Lho. Bude mbok de. Budene wis ra jelas kahanane kok kon dicontoh. Penting bejo donya bejo akhirat sukses ke depannya. Amin. Dongane sing becik pokoke. Salaman Bunda Oh, sing Lek, oh, nah, tak salam. pengestoni ya, Lek. Nek golek pacar sing hati-hati. Lho, nek ayu kene nyengkok sing kaya Bude. Ndek Amoh. Patrape ki lho ora kudu rupane. Oh, hmm. Rupane ngungkuli aku ora masalah. Wong saiki wong ayue diselep wong elek diselep dadi ayu iso. Wong ireng disuntik putih kaya Tatin kuwi rasane janges gitu. Hmm. Kok aku terus saiki. Aku ki yo aku aku ora bakal. Kulitmu ndok delok. Kok sik to, kok sik kok ket jaman bapakku do mungsuhan iki jane ana apa to iki? Iki lho lagi arep perbandingan kulit iki lho. Iki perbandingan yo lho aku iki iki sing putih, suntik putih sing iki. Nek iki apa iki? Iki tukang ngarit. Kok iki piye kok. Iki tak gak eksotis kok. Tak biyen piye? Ya kulit aku pesene mang gawe kulit kula ngedop aku. Kulit kok ngedop. Tak kira kowe iki nggo jaket kulit bae kulit. Wasak. Ya sinambi tetembangan. Menghibur nggih. Mbok pilih wonten pamundutan napa? Niki enten niki untuk Mbak Tatin niki. Untuk Mbak Tatin. Lungguh Mbak Tatin. Mit. Kok piye kok lingguh iki? Kok lungguh iki kepiye? Lah iki mesti kan nggo Mbak Tatin kan sing gampang-gampang, sing angel ya aku kok to. Oh. Wis mudeng kemampuane para pemirsa ki. Semen kono ki sinden wingi tekno ae. Lho mesti sing gampang-gampang. Sing gampang-gampang. Ngapa melu-melu? Ngapa melu? Nggih menika sugeng dalu Mas Gading. Sugeng dalu. Kula nyuwun lelagon ninggal katresnan kalian lali janjine ingkang nyekar Mbak Tatin. Mbak Tatin nyekar sinten? Lek Min. Dia mendalik kok. Nyekar iki karepe iki nembange. Karo Mbak Imin. Saking kula Pak Wagimin RT 05 Nglengkong. Nglengkong. Nggih, matur nuwun Pak Wagimin menika nyuwun ninggal katresnan kalian. Paring bebingah pinten Mbak Tati? Nggih menika sampun paring bebingah 1.100.000. Wis engko mbangane dimusuh karo kono. Heeh. Nyo iki nggo kowe saka Mbak Tatin. Niki Bunda Mimin wis ana dhewe. Walah. Iki mau sing jarene sing gampang-gampang ta sing nom iki sing rada angel. Kae kae kono. Aku ora milik barang kang melok kok nek dijatah aku ora gage-gage. Ning nek tak dumi gelem. Ora moto duwiten. Engko separo-separo eding ya, Lek. Ngono. Ora gelem. Niki Bunda Amit sih. Aduh. Ayo Bunda sih. Wis kuwi. Kawus kowe. Kowe mau muni njaluk sing angel-angel. Iya, kan. Nek sing tuwa iki cen angel kok. Iki tulisane piye to, Mas? Nganggo kacamata. Nggo kacamata, kacamata jaran. Ya maklum gandeng wis tuwa ki mripate trakom dadi rada. Dedek Mimin saking Klaten. Ora eneng Dedek, Pak D kok Dedek. Dek ana D niki Pak D to. Nyuwun gendeng, gending. Kok gendeng? Podang kuning dalah gubuk asmara ingkang nyekar Tatin. Oh. Piye iki iki jaring dinggo Mbak Himin, jare golek min. Piye lho? Mas Gading, jarine dinggo iki Mbah Himin kok dadi niki Pandi, Pandi sapa? Ketoke Tatin iki bar ning dukun. Lah ngopo? Ora mungkin iso aurane mlebu kono kabeh, mesti kesedot nggon aku. Ora mungkin nek sak baene nek gur wong lamaran. Wis sing jagatan mantasane Widyawati kok sing Tatin Tatin. Ya kowe iki aja meri. Titenono kowe tin aku ora ndisiki ya. Kowe aja bersekutu dengan setan. Lah ngopo? Aku ki ora bersekutu. Pajupat limo pancer. Laris larisku ora bakal kurangi larismu. Larise Agnes ora bakal ngurangi laris. Kabeh di porsine dhewe-dhewe. Ngapa dadak ning kene wilayah Prambanan Sleman dak kabeh kok aura tok sok nang nggonamu. Ora merdukun sengara. Rupa ya standar. Suara ya diarah ya ora apik banget ya ora mendominasi. Power ya jak menang aku. Kowe kudune nglengganan. Meneng kok kowe. Urusan iki masa depan ya aku. Aku bersekutu karo apa? Setan. Sok mati disabeti lompong ireng. Lompong ireng ben ngapa? Sok Ben piye lompong ireng? Lho kan ra iso bersekutu dengan setan kok. Monggo aku biasane lorose gregetal ketal-ketil ngene iki. Aku monggo saiki nang kene bersekutu karo kowe iki. Berarti kowe ra kono du setan. Lah apa? Ngeblis kok kono kok piye? Kuatkan hambamu, kuatkan hambamu. Lah ngapa kok ditutup? Kuatkan hambamu. Ora apa? Lah, ora apa? Lah ira kowe kok Sukimin metu iki. Le, sabar lho. Kowe Mas tak briefing lho ora pareng rewel lho ning panggung. Ora pareng rewel, nek rewel tak supiti meneh lho, Le. Ya wis tak briefing lho. Titen ana kowe nek rewel tak jambak kowe engko. Wis tak kandhi kok nek ketemu wong ayu ora pareng nakal lho. Ampun berontak nggih. Iki ngandani sapa to jane? Adikku. Endi adike? Yo. Hah? Gur sak pleci kok. Adine duwe jeneng. Sapa? Paidi. Iki Bapak Pak sing nyuwun podang Pandi. Kuning kalih gubuk asmara paling bebingas 300.000. Oh, nggih. Nyo, nggo suntik kabeh. Wegah tulisane nggo Tatin kok. Iki diserah-serahno Mbak Tatin. Monggo. Enggak mau. Kakak Imin. Enggak mau. Kenapa? Yang bukan jatahku aku enggak mau. Oh, ini kamu enggak mau? Enggak mau, aku enggak mau keringate orang kok, Mbak. Terus? Sithik oke hakku dhewe. Berarti ini tak kasih siapa? Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.